Wijaya. Kalau kacang lali kulite, kowe mlaku lali dalane Wijaya. Kaya raileng lalakon berupuh karaton Singosari. Ya Pak Maratuamu Prabu Kertanegara gugur. Uripmu kalam berangan sedina mangan. Tolong dina ora mangan, kowe nglaset dumu-dumu njaluk pengayoman. Ana ngersani Rama Arya Wiraraja. Nanging bareng saiki kowe kuwasa njur kumawasa. Lingkuh Cikrang Sela tumbang. Kowe dadi wong sing duweni menang. Njur sawenang menang. Kerancingan keparat kowe Wijaya. Keparat kowe Wijaya.
pacuing urip ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani kuwi kena kanggo tulodo jroning kuwi ngembat praja lawe krungu bupati ra tau sekolah meneng siji meneng siji genis kecap lawe ngaton kekedelan tumpah bewung jaduk tumpah bewung sekti lan kowe nabrang yen kowe pancen kepen padha mudang suwe Bathara Kala lawe mungsuhmu dudu nabrang lan kowe nabrang mungsuhmu dudu lawe sinten Wijaya iki lho tabrakan ayo tabrakan ayo tabran ora ketang wis tuwa ngene ngidoni kowe ora genter tekan segara tak mergurune aku tak idoni kapisen 7 dina kowe nabrang sumpring perkara iki yen to kowe ketemu kelawan Ronggolawe kok tak jaluk kanthi banget kowe bali yo ana paminan bali kejo kowe lawe kok upama ora ana pamanmu ken sura kowe wis Abrang bali lawe wong tuwa nangis batin karo kahanan kaya ngene aku nangis batin keronto-ronto rasaku aku gomelu isin mergo saka patrapku lawe aku ngerti apa sing kok karepke kowe ora melek kalungguhan pepatih Hamangkubumi nanging para nayaka kang sweba ana ing Majapahit kae padha ngarani yen to kowe melek gendong lali kepengin lungguh minangka pepatih nanging yen aku ora tenane kowe mung kepengin muncarake negara Majapahit kekarepanmu bener nanging ora bener lawe ora ketang lungguhmu ana Tuban kowe minangka dipati sinembah dening para kawula nanging yen to ana ing pendopo Majapahit kowe iki kawula lumrah yo kene lawe kewan uman-uman lawan Ratu Bintara Majapahit kowe salah kowe kleru elingo Ronggolawe Majapahit kencar-kencar nggayuh kencana iki mergo saka pangorbananmu anggonmu adus kringet adus getih totohane nyawamu apa kowe bakal mentolo yen to Majapahit bakal korak-karit mergo saka tumindak mulaya ger Ronggolawe nganti wong tuwa mrepeki anggonmu ninggalke Majapahit tenane aku dinuta kelawan suwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana supaya ketemu lan kowe nesuwane pendopo diibaratke gajah keng lagi gampul gajah bisa lulut yen to sing cekel seratine ora liya pun paman dhewe kan sorak mulaya le ayo bebarengan kawan pun paman bali ana Majapahit sepisan gunung ngapura kelawan Sunan Prabu Kertarajasa Jayawardhana sing kaping pindhone gelem Ronggolawe minangka dek ating saka Majapahit ya lalu
menawi kula purun wangsul nyembah delamaane Kartarjasa Jayawardhana ading gembilu sirai geleleng ratu ing Majapahit nanging paman menawi Ronggolawe boten purun wangsul wonten ing Majapahit ateges Ronggolawe balelo atas sewatu karang kae sabendina kasemyok ing umbak setitik boko setitik bakal dekok nanging ati kok puguh kaya ngono to lawe yen ngerti kahanan kaya ngene jurang kalingan pendak-pendak Majapahit katrajan ing perang mung kowe lawe kang bisa nyirep kahanan pendak-pendak Majapahit ana payo-payo musuh keng bakal gak pamos dalam Sang Prabu Kertarajasa. Hamung kowe keng bisa ngratasi gawe. Nanging yen tetep telo dina iki Ronggolawe sing balela. Njur Majapahit iki arep dadi apa iki?